Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Ismaois. Masih dengan sniper atau adik dari sekolah ya guys. Dan kali ini seperti biasa mau masak. Masak apa kali ini? Kita selalu masak guys. Apa masak sop kentang ki wis suwi kok gak bosok-bosok ya, soalnya kan atos kentang dari Mak Damis pas apa kondi ya lunga ketoke gak kesarangan kali iki kentang cilik-cilik ngene iki lho arep tak sop. Kemarin tuh aku ki suwi gak tau ngesop guys, lagi iki apa ngesop ini dapat senang di kemarin tuku iki sayurannya kok eling di kentang, terus tak cukup pentol pakai pentol mau tuku tempe lawan tempe goreng tempe ragusen tempe ini kan boleh enak enak sih terus jadi enak sih dong loh wis mateng guys, 1000-an nek kene. Enek sing 500, enek sing 1000, enek sing 2000, enek sing di 5000. Adang sego ki lho Mak sangit. Magicome rusak paling. Panasen. Dadak lho. Ambune apa tek kok mendung panas tenan. Mateng. Tapi kok gak jeglek ngono. Teng pawon. Yo res kadung sangit ning Magicom mbuh kok adang neh lho piye. Aku golek beras. Tapi mateng segone. Ambune tok. Ndara nek rasane mbuh sangit yo bengkong. Aku langsung tak jebut ae jane kena apa le Magicom. Di sore iki gak piye-piye. Diingi ora piye-piye. Malah ngono. Sesuk nek rusak ya didang ning kompor. Anggo dandang, anggo iki. Segone jane malah enak ning adang ning ngene iki lho, ning dandang. Ora apa jenenge? Iso mekar gak mambu ya Mak ya awet. Maksudnya sampai sore ki segone apik nek didang. Kali iki Mbak Isma masak. Ocek ikan kentang guys. Ocek tak golek di tempat ewoh banget dadi ini. Wis ndekret ngene ae. Sik iris. Ini kecilikan, ini kegedean. Ini diiris nih. Kok tempe ini gak bagus sih. Tempe ini lagi gak bagus. Terus kayak apa? Masak tempe. Masak. Aku terus sambel kecap. Nek ngesop ini nek sambel kecap. Nah. Iriskan ini. Ya tadi. Tempe bedino tempe liur. Tapi ini gak tempe guys. Jangan itu lah boy. Apa jenis? Gak wan jagung. Telas. Tapi nek ngesop kaya tempe. Tempe saiki iki marai gak ora enak. Iki harusnya dan digoreng soalnya sudah matang gitu. Ini ora tempe. Sekarang tempe wis tak ngono siji disambel.
Ocekane kentang. Kentang apa ya guys, cilik-cilik ini. Kentangnya cilik-cilik banget. Tapi cek api ae tak kayak kulkas wis subuh lho iki. Kapan kayak? Paling ngomong harus dimasak. Aku sampai rong tak masak. Ngene iki jare nek digodhog bagus digodhog ngono dipangan. Tapi aku ora doyan iki. Jare diet-diet iku bagus omongan kentang rebus. Ini sini. Kadang digoreng kayak kayak setik. Tapi nek mengi ngene kayak setik gak jelimet. Kiri sambal kentang ati ya enak jenenge. Tahu aku. Sambal kentang ati iki mungkin enak di blender ngono karo bumbune. Melumuh. Apa ae guys carane. Bumbune. Neng acara-acara resepsi apa mungkin biasanya mesti pakai sambal kentang ati. Dikei pete. Enak. Segini masak Mbak Deni, cik sering cik ini masak ngono. Terus apa ki acar. Acar kan timun. Pentolnya kemarin regane 8.000. Yang enak urat. Oceane disik. Ini kiki akeh mesti ning gone kono pegunungan daerah pegunungan mesti padha nandur sayuran, sawi, buah-buahan, stroberi, terus kentang apa nah ya guys. Nandur apa nah. Soalnya kini pegunungan kayak nayoh tandurin ini jelas urepe. Ini ning kene tandurin ini ana mati bisa. Orang ora iso nguripno. Limut. Kiki dek kaya pas damis bawa masa awe wong yo peper ngancer kondi. Era kosangarangan magetan kuning di panggone ngene. Kok ning daerah pegunungan. Suwi kok. Cek diolah. Tapi cek wapi ae nek kentang. Gak benyu deh. Cek atos. Lho, cek api. Tanpa nek sing bosok, guys. Bertahan lama nek kentang. Kentangnya bertahan lama. Ini jajan nek wortel nyonyor. Iku cek ngene suwe soalnya beli. Ini roti kocak iyo. Ngono kae jane guys nganggo kerian ben luwih cepet. Srok kerian kentang. Rek. Terus nanti dilanjut lagi kok durasinya panjang. Kayak sepur ki mang rencana pengen murah perasido soalnya bahan-bahannya enggak ada. Iki masak iki sing bahane enak ya guys. Besok-besok pakai acara-acara lain masak aneh lagi. Pokok ikuti terus Mbak Isma kegiatannya masak yang
berbeda setiap hari ini. Ini nek Pak Depo gak doyan jangan sop. Paling benci tau dikirim mergawe ning nggone kula no. Jangan sope digomble. Nanti pangan peri ora doyan sop. Pak Depo benci gak gelem. Paling benci jangan iki. Peri iki nek mantan yo ora patek gelem. Dia mah seneng kaya oseng-oseng gitu. Anakku. Sambelan, sambel apa. Mungkin mah seneng. Sambel tempe, sambel panggang, sambel pindang. Tapi bocah iki mangane neriman kaya aku, guys. Oke, nek lawo ya wis meneng ae. Gak tekok lawo. Pokok apa sing mbok tuki apa ya dipangan. Sing kanggo nyel ya mangan sing kanggo nyel. Di sore mangan iwak apa goreng iwak ngewan sing gede-gede. Mungkin ra patek seneng. Ini akeh mah mangane gak gelem. Ndok yo gak gelem anakku iki nek gak njaluk. Coba Bu goreng ndok lagi. Nek gak njaluk ndok oke ndok ora gelem. Koyo aku. Roti ki lho roti. Bancaan iki yo tok. Roti iki gak doyan nek putu-putune. Mbokku maksude dhek mangan legi-legi ngono iki sebangsa roti koyo bolu kok ngono iki ora. Nek kowe tar cek gelem brownies ngono ki guys. Tapi nek koyo roti garing roti apa ngono ki wis dadah. Anak ibuku kabeh putune ibuku kabeh doyan iki asin-asinan. Malah nek koyo Shanghai kesukaan warneng ngono kuwi. Pokok asin sing kembang-kembang atos kuwi. Jajanan sing atos apa jenenge? Koyo riri ngono lho. Ngono kuwi seneng asin yo. Tapi saiki wis dadi wong merah ki apa-apa masake dadi melok legi. Wong sepuh nek wong randu kepengin masak legi ra doyan senengane asin. Jangan bener kok dikek gula sekilo jadi. Legi. Masak kuning kok legi, masak pokok legi nek ning kene kan sepuh kan wis terkenale masake maglek legi, asin. Pedes. Oke, nanti kita lanjut lagi kok ambil ngoceh-ngocehi. Yes, kita irisi kentang cili. Cukup cili ini. Cili disop kabeh guys ben seger. Kok dicuci neh, iki mau wis tak cuci ya. Cuci sak kulite iki kok dicuci neh, jangan khawatir. Usah podo-podo dicuci mbak, kagak dicuci belakang air iki wis engko tak umbah. Masuk masak gak diumbah ya komprok. Ini marai sehat kentang. Sehat. Dadi akeh to, guys. Dadi akeh. Iki digoreng ngono ya dadi stik ngono kae. Iki
gawe niki gawe steak ki Mbak hobi nek om gawe steak. Steak kok daging iso sak cawose gawe dhewe. Oke, nanti kita lanjut lagi, tak iris-irisi rombar ya. Jadi tempe ini kita goreng bumbuni pakai tumbar, bawang, terus apa jenenge, kunir, bumbu ijek di sore tak pakai nih. Kentangnya tapi tak cuci. Pentolnya kita iris ini guys. Ini urat asli, jadi ini seger banget. Masak. Untuk kalian hari ini masak apa? Masak sayurannya. Pokok cik lanjut iris-iris mengiris. Dari kingko dicuci, karena mencuci kabeh. Iris-iris. Masak enak ini gak sedap. Enggak enak. Enggak afdol. Itu enak ini. Ijo-ijo sayuran. Dan bawang ambek dan seledri. Mungkin. Onclang. Merah ini jenis onclang. Kita cuci dhisik. Marta iki lho. Awan sampai lali. Cuci bersih, kita masukkan dhisik kentangnya. Kentang kita buat bumbune. Goreng brambang goreng. Kita pakai brambang goreng dan luwih afdol. Nanti kita goreng tempe. Terus
Tempe goreng. Tepung. Ini sudah jadi sop kentang. Siap guys. Cara tempe ini sudah matang, tinggal bikin sambal kecap. Jangan wis matang kayak berambang goreng. Super guys. Mantap. Wis selesai. Wis pamit dulu, arep ngewek sambal kecap. Pakai sambal kecap guys, nek sop iku tahu tempe. Jangan nih sop. Wis ngono Mbak Isma. Pamit dhisik. Terima kasih sing nonton konten-konten terbaru nih kami. Isma saran masukan wis ditonton terus, iklan wis gak di-skip. Sepurane nek klera-klerune Mbak Isma tutur katane sing salah sing kurang berkenan mohon maaf yang sebesar-besarnya. Mbak Isma pamit dulu. Becik ketitik Allah ketara dadi wong apik aja sampai nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.